Oh,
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 Yo!
Sinawang ing netro
Mansoro tercanyo Angropongrerike satrunde Noso Rumesat ingroso Karoso lir samudro Raga lan sukma dewani asmara kakitung puja tetulungmu marang janmu kang ketaman brong Oh,
Pundi penonton Riko jadi lagu tepuk Gojo tangannya Bruso. Mana dong? Oke, okay, yeah, featuring dengan Putri Chandra Maya, yeah. Mbak Henning, yeah. Kang sakmeniko sampun anggeni pun olah beksan sakmeniko empun kantun lain-lain. Lain-lain. Ini banyak permintaan lelagon, setunggal kali lelagon Mbak Feni. Dari siapa itu? Ini dari pengrawitnya, minta Butterfly Hilu. Neng kobai saya wengi. Terus ada yang dari panitianya minta manis. Oke. Terus ada yang minta kiter sumilir. Oke yo. Iya, ada yang minta juga cinta di mato juga. Waduh, penonton YouTube berat ya. Oke banget. Nggih, Kang Baken derek mangayu bagio menika menghibur masyarakat wonten ing mriki. Nggih, iki dalam rangka apa? Dalam rangka HUT RI. Wih. Nggih, apa iki? Rasul ya Mas. Budari iki tanggal piro kok saiki? Gampu, aku wis biasane. Boleh, boleh nggih, iya. Jumbo kalian suasana dalu punika minangkani pamundutan lagu dari Mas Rudi Bawor. Sing ndi? Itu menika masnya yang pakai ikat hitam kan. Lah kuwi kok sing bayar Pak dhewe. Waduh, nek aku ora ngerti gek ora kebayar aku. Lah mulo kuwi wis urusane Mas. Nggih, ya. Dek Lalen, wah. Kok isih sadar to Lalen? Kok isih sadar to Lalen kuwi nok Cahayu. Aduh-aduh saka Mesir melu jatril. Lalen, Lalen. Yuh, kok gak bari iki melu nyanyi ya nok? Menika mboten asing malih wonten laladan Gunung Kidul. Menika tukang senggor. Nggih, Mbak Vita Lalen. Sing saiki kok alih profesi. Nggih, lho saiki dadi abdijaran. Serbaguna. Serbaguna. Jadi merantasi tanung anung. Melu apa wonge? Ono mah. Jih, lelagon sak menika, jumbo kalian sasana manis lumantar rekan-rekan pengrawit Yogo Jogroso. Sumangga. Dan
Coba tak cek ya. Terus tak kirimi dana aku. Oh sampun mas, sampun. Matur sembah nuwun. Nggih, sampun. Pira? Kok orang nyemplung gue aku ya? Gak berarti gue kok tak TF gue. Mas nomornya 081. Ora. Waktu ini tengkus tenang baik. Nggih. Boleh. Jih, saat menikah setenggala lagun sampun dipun paringi mas saya. Sakmenika minangkani pamundutan rekan-rekan dari Putri Candramaya dulu. Anggenipun wekdal sansaya dalu sakmenika wanci setengah sedoso. Nggih. Wis ora sangan jam iki los. Ora le ngono, lha nek engko tekan sahur ge engko digrebek wak dhewe. Sopo sing arep? Lha wong semene iki delok kahanan. Pasrahkan kepada Mas Rudi. Oh iya. Diawat-awati yo Mas. Kalau ditoye mau. Semene iki aku tau. Oh kae, pojok dhewe. Wah, iki penontonnya iki wis kaya berbagai sumber Indosiar. Wonten nginggil menika studio 5. Studio 5. Wonten sebelah kanan menika studio 3. Sing wonten pelataran ning gor amung rogo. Pak Yoro GBK piye ora dong, enggak. Ya ngene iki lho. Nyanyi nyambi karo kulit bangunan lumpuke ora lek tok sakrit go mulih. Kene iki gligut kowe. Kesel yo ora nyanyi sesuk. Asu. Bye.
Padahal lomba desa. Dek ngejo len kan sampe sudah berusaran ke makan gaji buta len. Iya. Mas Rudi mangke. Lalen mang dukane Bu niku Bu. Ora kumanan. Kok bayare lalen dipotong soal dhewe ora total. Apa dhek job ki ra mandek-mandek lho wong iki. Mula saiki ngejob nari mergane mandek. Antarane ra mandek apa kurang? Kurang, kurang, kurang. Nggih, lelakon sak lajengipun menapa Mas Cahya? Yo. Oke, nggih dari ajaran nggih Mas, mbok menawi sak mangke kirang dados tujuh krono ing penggale. Wong ngono ya ya. Heeh. Jadi sak menika aransemen yang lagu viral di dunia jatilan kita akan persembahkan pada malam hari ini. Betul sekali. Sak kamat-kamat nggih Mas, aku wis wedi dhisik ya amur ngrawit kondang-kondang ngene iki. Heeh, amur radi yo gawe gregel ya. Ya SMKI isi kabeh lho semene iki. Studio 5 Indonesia bergoyang bersama Mas Cahya. Oh.
demo jan sak kamat-kamat tenan kok yo. Iki soal iki sing iso ngarani iki mergane maestro sing wis kondang kalu kok kaya Mas Cahya. Wes sampo. Kita masih belajar. Enggak apa-apa. Nih tadi kupu kuning sampun dipinangkani sak kamat-kamat Mas Cahya. Sih. Lalagon sak lajengipun kepripun badhe dipun tarik nopo? Ditarik nggih. Oke. 3 2 1 Putri Candramaya. Apa lagunya?
Cici. Monggo. Oh,
sampun katur Mas Yuda mriku wonten lelakon mewayangan. Kami kembalikan kepada rekan-rekan yang bertugas. 3, 2, 1, Putri Chandra Maya. Masukkan tangan ke pizza.
Oh, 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 oh.
Thank you.
sakmenika dipun paringi lelagon setunggal napa, Pak? Boleh, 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 boleh. Oh,
dadaan ya apa-apa itu dadaan. Lagu lawas ya benak. Nek kepepet ki wis kecandhek. Wis ra apa-apa terus kecandhek. 3 2 1 Putri Chandramaya. Oh,
Oke, nggih, sumangga setunggal lagu. Ngrencangi Mbak Aas badhe kondur, sumangga rencang-rencang. Ois. Okay, are you ready? Tani
Ayo taren kene iki. Apa? Napa, Mbah? Menika pawangipun. Apa Mas Yuda? Biasane apa, Mas? Nggih. Lho. Mulih dhewe. Nggih, ngapunten nggih, Mbah, mboten ateges gempil kamar dikan lah sak menika aku ra duwe kahanan iki. Iki ngerti kaya nang ndi kene. Jih, sakmeniko anggenipun gladen, jatilan, Putri Chandra Maya sampun kalaksanaan, alhamdulillah kanthi lancar pitulus berkah rahmating Gusti. Sak lajengipun badhe kalajengaken angka kaping kalih inggih punika Bapak Arjuna rekan-rekan dari Yogyakarta Pruso. Nggih, kowe ngerti jenenge ora? Apa? Jenenge iki tuh Bapak Arjuna. Lah apa? Satrio Wirang. Satrio Wirang. Nggih, lho apane sing wirang, Pen?